Saderengipun monggo sami ngaturaken salam teger. Hong Ulun Basuki Langgeng. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pebunden, para sepuh, bini sepuh, Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang sami kita hormati. Ing mriki kita pramugari ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh. Ugi sugeng pinanggihan wonten ing pagelaran seni budaya Tayub Jawa Timur ala Tenger. Makaryo sarengan kalian BM audio profesional mijil saking Telatah Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun pandhekani Cak Hendri Sutakrip. Ugi dipun dukung kalian Tekgrafi Production mijil saking Ledok Nongko Jajar Pasuruan ingkang dipun pandhekani Cak Tekno Bayu Nugroho. Wedal ing dalu menika panjenengan dipun meriaken kalian karawitan campur sari Adilaras mijil saking Telatah Ngadiwanata Sari Pasuruan ingkang dipun pandhekani Cak Adi. Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang sami kita hormati ing dalu menika hajatipun Bapak Oni Ibu Riyati ing mriki dipun wiwiti tari remo kembar 6 ingkang dipun pandhekani Waranggono Senior Jawa Timur Mbak Erni. Tari remo sekalian kasebat tari remo kreasi baru gaya pria sugeng dalu sugeng amirsani.
Cek. Cek. Rinangku sagung panghormatan dumateng para rawuh sedaya. Mangga kesenian kesediaan kita sampun tentus totolan cara bepilih lepen nyuwun sekunging pangap mula kita aja kalalen marang pituture wong tuwa biyen wong tuwa yen nyambut gawe aja kirim mondek nimbalno rasa sen
kunjungan wisata makin bertambah pembangunane saya katon megah mula persatuan kita aja nganti goyah mula kita aja ketinggalan hiburan kita seni paguyuban seni tayub hogalan dari remah sing tak jaluk bisa widodo Jawa Timur akeh budayane seni tayub alat tengger hiburane mula sing tak jaluk ayo padha sing rukun seniwatine adilaras ngadiwana ayo dilestarekake asam jampale sambal kemangi pancen rasane kecut rasane mula sing tak jaluk rina wengi muga rahayu slamet kata oni Ismadi sing duwe gawe buka no titik BM Pro Audio yo cek tambah no iki sing muni wonge gede no Adilaras ngadiwana oke kasih Mbak Jol Mbak Yati salam lah awak dhewe wis ditekaken ning Adiwana iki ya sik nuansa hari raya. Nah, makane njaluk sepuro. Enggak njaluk THR. Lho marine. Mari njaluk sepuro njaluk THR. Iya. Iki wis diwehi THR. Ya matur suwun. Bolong etan ngadas. Ya matur nuwun. Kok mek siji ya? Iya liyane ndi? Liyane iki. Soale iki cara ngadas ngadisari. Ngono ya. Iya. Oleh anak gunung, kopi gunung iki lho. Iya. Ya, sugeng dalu selamat malam para tamu undangan sedaya. Wis ket jam 6 wis lungguh rapi ya Mbak Yati. Ya, Lek durung jam 7 tet ora aweh metu. Siape wis mulai magrib. Ya, dilanjut ya Mbak Yati. Ya. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin nggih. Nyuwun sepunten sing kuatah nggih, dulur-dulur. Nah, kari THR ya dulur. Lah ya, iki kajate Pak Oni, Pak Sindu, Pak Ismadi. Siapa Pak Ismadi ku? Pak Oni Ismadi. Jenenge Pak Ismadi dah. Refu Oni lho Oke weruh iki. Burine kaya weruh iki. Pak Sindu. Nah, moga-moga kajate sampai lubar sesuk bisa selamat, rahayu selamat, lestari, lancar, sukses. Pastungkara, swaha. Iki klabine Pak Oni dah. Sindu. Oh, Sindu. Dadi Sindu arak manjake. Nanti ya, prei. Oh iya wis, nanti Sindu mau. Halo Du, dudukun ngapa Du? Saiki sing ditotok bojone.
Selamat ya Mas Indu. Semoga langgeng bahagia sampai kakek-kakek inen-inen. Ayo saiki dilanjutkan versi apa iki Mbak Yati? Monggo. Monggo. Tak delok sing ngendang sapa iki? Oh, Pandu. Ayo Ndu, tutno aku ya Ndu ya. Njaluk ala Jawa Barat engko ya. Sing kentur kentak kentur kentil lho. Ya wis, ayo menghibur masyarakat Ngadiwana uga keluarga besar Pak Oni Ismadi bersama Ibu Riyati. Mr. Sidu. Iya. Barisan ke depan ada Mbak Ayu Madewa. Maju terus. Yang kedua ada Mbak Gumala Dewi sing duwe TikTok. Nah. Yang ketiga ada Mbak Elo Sutakrep sing duwe base sak Jawa Timur. Sing tuwek muri wae. Ya, si tuwek Geser Mbak Lili. Ya, biar tidak kembril. Ya, biar longgar ya. Bu Erna, halo. Ya, jaipongan ya. Oke. Mbak Yati agak maju biar tidak kecantol. Maju sedikit lagi. Nah, sing enak. Iki waranggonone gak mulih saulan iki. Laris. Amin. Alhamdulillah. Selamat datang Bapak Ibu Pedang Sinoman segala warga. Ya, ja. Loh Mbak Kumala. Hati-hati loh Mbak. Selamat malam. Kami ucapkan silahkan duduk Adilaras Ngadiwana. Sik. Sik Mbak Ayu sabar. Menikmati hiburan. Ayo konco padha kita dari Remo Kreasi. Hitungan sing Remo enam bersaudara asli saka Malang. Sing edung yo Erni nek sing ngendang Mas Pandu budaya. Yeah. Malamnya dengan malam juga salah bedain kompak. Coba dengan sopan nabila siang malam malam mengkendre tanah bolong. Iya, say. Pangapura Malia Pencung Pamalena Pencung merah sayang. Pangapura ke pulang ngejung Mon ngejung salah Nyon sepura. Ya, hey. Bola matura dan sejejer Adilaras pelean bola Adilaras yo. Cik cik.
pade lambe tipis duwe mbakku malah irung bangir weke sapa irung bangir duwe mbakku malah janggut nyadis weke sapa janggut nyadis duwe mbakku malah bangke ane
Mestine ana sing duwe. Iki piye dheweke sapa dhek? Mestine duweke kancane dhewe. Iki piye dheweke sapa dhek? Kabeh iki padha senenge. Yo. Salaman. Cek BM, aduh. Ndak ono musike ya banter. Ono musike kalah aku. Oke, masih ada satu tembang lagi ya. Sabar ya Bala ya. Tak tambahi iki mumpung tanggapan. Mumpung tanggapan mari riaya iki ayo di dawak-dawaken. Kajate Bala dhewe golek pulian ya, Bu. Pulian iki pulian. Gembele pancene dlondonge. Ayo, satu tembang sing terbaru. Nah, lek iso sing spiral ya. Spiral. Tepiran. Sing ning TikTok iku lho. Iku wae. Aduh iki anake siapa iki Jawa-Jawel iki. Jangan lupa ya untuk stand yang ada di pojok kanan ada kopi gunung, silakan yang mau ngopi tinggal order. Laris manis ya, kopi gunung ala Ngadis Harian nih. Pancene ya Mbak Riyati. Oh. Ya kita kasih lagu lagi. Bagaimana Mbak Ella? Mbak Kumala? Mbak Madewa? Apa nak? Apa nak? Mbak Dewa, ayo. Semayanan. Pokok ajo atik garam Cina ya. Aja. Aku brei aku wis. Oke, satu tembang. Ajo suwe-suwe. Ayo. Bahasa Ngadiwana nih, jangan tunggu lama-lama. Coba versi terbaru, ayo. Bahasa Ngadiwana, jangan tunggu lama-lama ya. Oke. Bahasa Inggrisnya, aja kesuwen. Ya, spesial semuanya bersama Adi Waras Ngadiwana. Asik. BM asik. Untuk para peminum semuanya semangat. Asik. Apabila engkau berjumpa dengan seorang janda yang hanya memberi harapan dengan sepenuh jiwa, jangan biarkan aku menunggu, janganlah sampai engkau berlalu, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Hey, bagaimana kalau kita duet Mbak Ella bersama BM Bro Audio luar biasa dan teks multimedia sukses selalu. Susah
engkau mencari gila dirimu bila kau pergi. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Apabila engkau berjumpa dengan wong ngadiwana yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa, jangan biarkan aku menunggu. Janganlah sampai engkau berlari. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Adi Laras Ngadiwana Kajane Cani lagi. Masih dulu. Iya Bu Riyati, Mbak Riyati. Dan kesal engkau jadinya bila diriku dirayu orang. Kemana aku akan mencari bila melangkah pergi. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. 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 Di Laras Musik Ngadiwana, Londonge Ngadiwana. Matur nuwun. PM Pro Audio. Lah Juli temor. Temor nih sih kan nih Kadi. Man arena apa ngalem, tak kira aku laku boleh, tak kira aku laku boleh. Pak Onis mati malah makin pona seneng. Tak kira tiga mak aku boleh Bu Riyati. Tak kira tiga mak laku boleh. Malesorat ke kota Malang. Malesorat ke kota Malang. Malemenya dubai jenen. Masuk. Tiga nak kanak ngadiwana mak tengah ilang
Monengak sempana bilen Monengak sempana bilen nak kana ati wana Pula matora dan tretan sedece adilaras ngati bana panotan ngawule matur segala kong jeren masuk mak memang ongku Langkong Kak Adi, Kaisang, para Kak Jaya, Kak Santo, Kak Ujang. Matur sekelangkong, matur sembah nuwun ya. Jogete Erni pajake dilaras. Mantap. Tapi aja lali tikete. VIP. Pelandangnya Ade Wijaya. Yang ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati. Saderengipun dengan rasa rendah hati wedal dalu menika ingkang ngayahi dados pranata carasa pramugari sepindah kula Cak Jaya saking Wonogiri Mas Ujang saking Tosari wedal dalu menika dipun sepuhi kadang kula pramugari saing Ngadiwana panjenenganipun Cak Santo. Sedaya pranata carasa pramugari wedal dalu menika ngayahi kewajiban minangka sulihipun saking Bapak ingkang menggugati panjenenganipun Bapak Oni Ismadi beserta Ibu Riyati sekeluarga. Mas Oni so Ibu Riyati sampun ngucapaken matur sewu sembah nuwun sanget atas rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa pinarak wonten sak lebetipun terop sainggilipun sasana pagelaran kanthi rahayu saha lucu. Ananging ingkang utami rawuh panjenengan sedaya dipun suwuni doa saha restunipun. Pok pilih wedal menika hajatipun Bapak Oni saha Ibu Riyati tepat dinten wiwaha samskara utawi pernikahan Mas Sindu Ageng Amerta putra saking Bapak Oni saha Ibu Riyati ingkang sampun jatuh kromo kalian Mbak Wahyu Sukma Dinata putri saking Bapak Swedi Ibu Karwati Ngadiwana Tosari Pasuruan. Mugi-mugi kemanten ingkang sampun dipun simaken ing wedal menika dados pasangan ingkang sukinah bawantu. Saged langgeng sak lami-laminipun. Boten kesupe kangge hiburanipun pagelaran seni tayub Jawa Timur ala Tengger. Mbok bilih ngriki kita sedaya pramugari nyuwun si agunge papunten awet kita pramugari tansah mengganggu lampahipun tarema ingkang nembe mawon asik panjenengan pirsani sesarengan kanthi lumampah prayogi sanget. Ananging tujuan kita boten ateges saling berlebihan, hanamung sekedar sambung rasa kemawon
Antawisipun Bapak Oni saha Ibu Riyati ingkang mengkugati dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun sami rawuh. Pramila sakderepun panjenengan sedaya tokoh-tokoh penggemar seni tayub kula suwun tindak dumateng sasana pagelaran langkung rumiyin mohon dengan hormat panjenenganipun Bapak Oni so Ibu Riyati ingkang dampingi Mas Sindu mugi Mbak Dina suka sagung kang para miarsa patut lamun linulutan mring sesama aja was maneman dan sumaramring yang sukma jroning suka kudu eling lan waspada asung jarwa pangundange kadang rada trahing nata karamarisan danan jaya dan prayitna sembarang aja sambrana eling-eling kita kudu eling marang Kang Maha Kuwasa eling-eling kita tansah kudu eling Bapak Ibu sak keluarga kudu eling-eling
eling eling marang Kang Maha Kuwasa eling eling kita tansah kudu eling Papa ibu sak keluarga kudu eling eling negarane kudu eling kabudayane luhure kabudayan jonjong derajate bangsane eling eling kudu eling bebasan wae ngaren kita tansah kudu eling surya lone pinandita jake susumes pendak kesoro yen sareti meneng goleh
Matur depan sampur penghormatan kantipun tidak akan Mas Oni Soiburiati selaku ingkang manggugati ingkang sampun kadampingan Kemanten Kakung Putri ugi tiang sepaipun kekalih ugi kadang besan